Cokritik, cokrutuk. Siap. Yo, saiki serampatke yo Mas yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, syukurillah, barokallah. Badhe mantep. Ya. Dalu menika kapatan nderekaken panjenengan. Iya. Inggih, inggih. Yektosipun season 2 ini adalah season klasik dan season tradisi. Inggih, ingkang hura-hura sampun wau dalu karo mawawan. Inggih, wau siang lajeng menika dalu ingkang klasikipun dipun tanamaken. Wah. Inggih, mula kula mboten wonten pecicilan. Lho, mbok yo pecicilan apa? Mboten, mbok ndereke mecicilo. Lho. Kupang sing layap akeh ki pomoke mecicil blek ngono ra? Mboten kok teges ngoten, mboten badhe. Lah piye? Kula nika lampan papan to sinten ingkang dipun derekaken. Oh. Ah mawi kula ndereke Mas Gareng niku jiwanya nggih jiwa metal Jawa. Dinggih muda ya muda nggih sepuh nggih sepuh. Ya. Ning mawi porsi panjenengan kula kedah mriyayi to nika. Ah ya ora. Eh. Piye to, Jo? Ya ora. Ora pripun? Mergo bengi iki awake dhewe iki nderekke lek Mas Gareng. Nggih. Kuwi dalang manual. Nggih. Semua penjuru masuk.
bukan dari penjuru. Cara sepeda motor ngono manual. Nek Mas Gareng. Mas Gareng, lek Mbah De mantep, kuwi awake dhewe ndereke dalang sing paribasane sepeda motor kuwi metik. Lah nyapa kok metik tanpa gigi? Ngono. Dadi oh ya. Heeh. Wah, iki sembrono kuwi rayak-rayakan. Pancen yo. Aku ki lah ning yo eneng kok dagelan rupane kaya asu ya. Biasa ra. Ngomongi wong ki mbok ngajeni awake dhewe. Lah nyapa? Endi sing diderekke endi panggonan sing kudu ditata? Dalang ki nun sewu lho iki. Kok malah Mas Gareng ki termasuk sugih-sugih wong sak Blitar. Lah mbok ora sok ngunggul-ngunggulke wis datar saja. Loh, iki tenanan. Kok sok buktine Mas Gareng ki sugih-sugih wong sak Blitar. Menawi Mbah De mantep tangklet buktine apa? Nggih. Mergo bengi iki nimbali dalang sing paling larang sak dunia. Kok saged ngoten sampean leh ngomong? Mergo apa Mbah De mantep dalang. Kuwi aja meneh kok trimo sewengi. Nggih. 2 menit utawa sak menit wae iki bayarane wis 150 juta. Lah, apa enek? Tuh, ora percaya. Mbah De mantep ki dalang sak menit 150 juta. Pindalang apa? Lakone apa Mbah De? Oh, skadon. Oh, ye. Ya, cacat. Malah saiki punjul kok kuwi. Punjul, Mas. Punjul apa? Saiki malah 200. Layakno ra? Layakno. Piye rek kamu? Ora eneng nek perkara kuwi ya. Nggih, Mas. Bintang iklan kok nganti aku tanda tangan bakale nek aku kuwi wis mati sing neruske anakku. Eh, aneh ora? Warisan, warisan. Warisan. Nggih. Sebabe apa takono? Sebabe napa, Mas? Sebab aku percaya diri. Aku nek wis dadi bintang iklan iki panjenengan us kadon oh ya aku pokoke nyandi ndi. Ya sudah itu. Aku dalang ya dalang. Aku kok dadi apa-apa ya moh. Kok nek nang DPR pusat ya moh. Kok dadi apa-apa ya moh. Dalang. Bintang iklan saiki us kadon ya wis us kadon kuwi. Upama us kadon wis moh karo aku. Aku ya ora dadi bintang iklan. Kontrak ono menghargai dengan saya. Kontrake pripun menawi panjenengan mangke kontrake dos pundi? Ya tetep kontrake ngene. Dadi aku nek per tahun kuwi 200. Setahun iki pokoke metu ning TV ya apa ora ya pokoke 200 ngene. 200. Nah, engko nek wis akurane diganti karo anakku metune 100. Ahli waris sing neruske. Sing tiba waris nah. Putrane. Heeh, anak. Niku putra sing pundi niku? Ya nerak danang ya. Seta lambemu anak sing ndi? Lah bojone akeh lho, Jo. Ora celintisan to. Sing SMA niku to. SMA sing diapusi ini kok sama matamu kayak wis mati yo nyo alah sik urip asine yo pegel asine pangap-pangap punten lho Mbak pangap-pangap kae sing goleke swargi pakmu no wedi lho niko nggih turane pake lho Mbak Dik turane pake niku kok menawa mulo pakmu yo ora dawa umure tetak goleke tukang santet kok greget ya sampean Mbak Dik. Bapak ini kini konco kula. Nggih. Nggih. Konco napa? Lek ngerti lek konco nyatane ning dinding kok angger ketemu nggih mboten taun jiran sangoni kok. Ya beda. Nun sewu, Mbah De itu tidak menandakan bahwa Mbah De itu orang yang pelit. Engko nek njur kepethuk karo bapak ngene dit, kepethuk karo bapak ngene dit. Iki malah mempelajari bodoh, mempelajari wong nglintuh. Ora gelem nyambut gawe tur jagake Mbah De mantep. Ora perkara kuwi asine ya medit e ra umum Mbah De. Lambemu. Nek ya nek medit nek karo dapurmu karo liyane ya ora. Karo kowe wedok kuwi ya tak kei. Ya kei no pamre ben gelem dirabi. Pamre gelem dirabi kok ya. Rayak-rayakan. Pangapunten lho Mbah De, pangapunten. Niki pancen nggon pak ngucape ngeten niku. Alah, aku nek perkara iki jok kritik jok kluthuk. Niki angger ngeten jok kluthuk. Oh, kluthuk. Nggih. Aku wis ora tau gagas karo cangkeme jok kluthuk. Syukur. Biyen kula rek ya kok aku ora kaget. Syukur wis to. Pokoke nek jenenge pelawak dagelan iki sapa wae tau melu aku kuwi pakmu biyen. Nggih. Terus lesus terus sapa kuwi? Pak Tito Pan. Nggih, nggih. Terus ah timbul wis pokoke kata ingkang dereke panjenengan kabeh marwoto mbak Yati Pesek iki lho sebab ngene sing nglairke pelawak melu wayang iki sapa iki dapure mantep Sudarsono jenengan yo sejarahe ora ngerti sapa yo ngerti no mbah de sadurunge mayang aku ndagel lho kowe ora cumongol congol lho tak durunge mayang apa dapurmu wis lair lha aku karo kowe tuwek ndi lho
Nggih. Ayo. Ora plentas pentu Pak Patak Cempolo dak. Loh, mboten. Jenengan takut pripun? Takut pripun? Sing takok. Mbah Dek iki urung mayang kok kowe wis dagel. Aku karo kowe duwe ndi? Tesik tuwek Nabi Adam. Loh. Sik ta. Sing ditakokke ki sampean karo Mbah Dek mantep ki lho. Aku karo kowe duwe ndi? Sepuh jenengan Mbah Dek. Nah, iya tuwek aku to. Lah nggih. Tak lah wong aku karo pakmu e sepuh Mbah Dek. Lah kok kowe iso ngarani Mbah Dek dereng mayang apa dagel di dapur meneh jero weteng apa wis kroncalan dagel apa piye. Kula niku riyen untuk-untuk ningali ringgite jenengan Mbah Dek. Ngoten lho. Iya iya. Nggih. Ampun nesu lho Mbah Dek. Lek jalan nesu anu lho. Ora. Aku ya mudeng nek kowe iki ngene iki aku mudeng. Wong kok eram. Mulak niki mboten ngetos sejarahipun Mbah Dek. Iya. Wong ki dumadine wayang nganti ana dagelan ki mbiyen sejarahe piye? Takono. Roh ra kowe. Lho, lah nek aku ki ngakoni yen ora roh ya kandha ora ngeruh. Nah, ngono lho, ora roh ki meneng ora sadar tak ngomongi. Sampeyan po ngerti? Lho, aku yo ora ngerti. Pripun, Mbah Dek? Sare. Kamu celintisan. Ngene, ki biyen tahun 86. Nggih. Tahun 86 aku pas pentas neng tim Taman Ismail Marzuki pas siji Suro dinane kelingan malam setu malam minggu kuwi arek ketuk praan Sapta Mandala. Oh nggih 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 nggih. Nggih nggih Pak Wero sik. Lho ndek nyenggi lho. Maksud kula jenenge ben marem ngoten lho. Kowe iki jan kok ono ngono aku wis marem. Kowe iki kemeruh meneng wae sik to. Lajeng Sapta Mandala ketoprakan. Nah ning kono ki eneng Yati Pesek Marwoto rak ngono to. Pas aku mayang pas malam setu kuwi wis do teko nonton ning napa kuwi kursi ngono lah tak celuk pas mbok cange aku noleh lho Yati Pesek. Yat dibakane ning kono munggah krene. Nggih. Karo Marwoto. Tak jan guyon. Ya kaya awake dhewe ngene iki. Ger gelem. Wong nonton gelem bareng ngono anggere aku ning Jakarta jaluk iku tunggu wadaglan. Lha kuwi lho. Lah mula sak entuke ning Mas Timbul ning Mas Bagyo biyen abai kiron. Abai kiron iki klebu keri. Heeh. Nggih ora riyen kula riyen. Bocah kok ngengkel ta sian. Ya ampun. Kowe kok wah ki mbok ora ngengkel lho ngopo to? Wong ki goblok ra apa-apa sing penting ngengkel. Nggih. Matur nuwun anu Pak Camat. Wong ki yen ora ngerti kuwi mung meneng wae nyuwun pitedah. Loh, rene iki ditanggap kok kon meneng iki ojol kejane kowe iki. Sik. Kok apa sing dadi pangandikaning Mbah Dek mantep? Ki satu penjelasan bahwa sejarahe ana dagelan kuwi mbiyen kronologine ngoten niku. Kecelakaane kronologi. Maksudnya ki awake dhewe ki mung karek nemu mulya, ora melu rekoso lak ngrasake mulyane tok lak ya alhamdulillah. Iya iya, kenyih. Ora kok kenyih, sampean ki tuwa, dadi tuture digawa piyampre iso bekti karo wong tuwa ki piye? Ya bekti lek karo Mbah Dek malah bekti wong kuwi kaya bapakku dhewe kok Mbah Dek mantep iki. Mbah Dek mantep umpama saya mbok pijeti. Tak pijeti no. Tahu kok mijeti moto ya ora dapur iki. Loh, lha kula lak nggih napa niku ngetutne napa dawuhe Pak Dokter to Mbah Dek? Piye? Mbah Dek kan anu sambat. Nggih. Pas main nang Semarang. Awake gregesi. Aku gregesi, Jo. Nggih, Mbah Dek. Pripun sakit napa to niki kok gregesi ngono? Lah kok Mbah Dek ngendikan ngono? Pripun? Udunen aku, Jo. Lah kok kaken lenggah. Mbah Dek, lah kok udunen nggih pun kula tak go teng dokter, aku mara neng dokter pun jalan teng riki mohon Mbah Dek aku ya pun. Aku neng dokter digawani. Bektimu karo Mbah Dek mantep. Karo Mbah Dek no. Nggih. Lah karo dokternya digawani. Salep. Diomongi. Lho Jo, kita gani salep. Kok oleh soleh sonos, udune. Lek wis ngono plototan ben matane metu. Ngono. Terus. Terus. Akhirnya Mbah Dek pas gerah kae. Gerah. Terus mbak susul. Tak susul wae mayang nang Semarang kok. Nggih nggih nggih. Wis Mbah Dek, murep aku yo ngono. Wis kaya aku yo kaya anake dhewe karo anak bapak ngono ya. Murep Mbah Dek udune tak oleh soli salep. Wis. Nggih nggih. Bareng ngono aku dirumahke. Lah, Mbah Dek lho sing ngeruhi Mbah Dek. Rumah ngono ya, rumah. Lah sampunipun penyang rumah kulo tuh. Bareng aku yang rumahi mataku diucek-ucek to. Templok salep. Terus aku ngene, kok ora matamu sisan mbok salep aku. Wis ngono kuwi ora bekti.
ngono ki jenenge piyai sepuh ki lak krana disesep klanti apuh ngilmune wong tuwa ki diweneke manggone anak kuwi ora bakal lokak ning saya kebak nggih ngoten kula niki bombong sanget piye piye jer kula niku generasi penerus budaya generasi seniman muda saged nerusaken di dalam pundak saya untuk mengemban amanah gen budaya generasi nipun bapak. Ya. Terah dagelan niku lak nek mboten wonten yoni utawa kewahyun lak mboten saged to, Mbak. Mula sik to. Ngene. Nggih. Iki menurut kacamata saya. Nggih, Mbak De. Muga-muga dadi yo apa ya dadi yo pangertenmu kabeh para-para pelawak. Pelawak ki ora mung sekedar dagel lucu. Lah niku nek eneng pelawak kuwi nadyan ta urung muni nek wong roh wis mesem. Semu jenenge semu. Nggih, nggih. Semu ki ayo pokoke semu ki piye angel di condro ning agek metu jedhul ngono wong wis mesem kuwi wis guyu sik niku pun gaman nggih conto ya conto Suwargi Bagyo nggih kae to kae urung muni apa pagek metu ngono ra weger pun guyu soalé kae wong semu ngono lho niki niku wong anggero niki guyu heeh guyu bojone men isuk ro niki nggih guyu heeh awan guyu heeh sebab e kentir badhe bojone kok kentir. Iya, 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 iya. Mula klungsak-klungsun derek wudu nggih, Mbak Dik. Iya, iya. Panjenenganipun Kang Kinurmat Mas Rudi Gareng kenipun. Anggenipun ngitanaken nggih menika putranipun kekalih Dik Badrus kalian. Sik to kowe ora anger jebles contongmu. Putrane loro, Dik Badrus karo Dik Wandono muga-muga. Weh iki mbok maca undangan. Wah, jan wong iki wis ning media sosial wis bater-batere lho. Kok iso Dik Badrus karo Dik Wandono kuwi lho. Iki lho wong iki nek jujur ngene iki. Mula iki ora memegang 4 pilar kebangsaan dadi ra mudeng. 4 pilar omah kowe meh ambruk kok dadak. Nyapa? Kowe nek roh iki kok mripatmu dadak. Nyong aku tak rokoke ra apa-apa nyong dhuite goren. Nah, ngono lho. Wis, aku ki adi. Gaweane dilakoni lho. Nggih. Kula niku lek kalih jenengan niku ngeten iki, Pak. Iki ana dawuh. Dawuh. Mau 500 lho. Lho. 150 tak, Mbak Dik. Ora gecek lho kowe. 500. 150. Oh, wis. Dosa nek ngapusi. Sik, sik, sik. Mbak Dik, niki mbok sumpah toh, niki 150 Mbak Dik. Anu ngagek rono. Mboten-mboten, saestu wae niki enten tulisane kok. Heeh. Saking Mas Beni Setiawan, manggis ngancar Kediri. Salam taklim kunjuk sungkem Mbah Mantep Sudarsono. Nika nyuwun lagu Kapelut Gubuk Asmara Rengu. Menika wonten arta gang 100. Wonten taliasih gang 100.000. Heeh. 150 tok lho. Piye ta iki kok aku kowe ora ndemok sing ndemok sampean lho. Lah diuntale kok 150 tok 500 iku tambel piye. Lah mula sing nggawa mula sampean to. Kok mbak tanggung jawabmu ki piye? Kok sapa iku? Mas Beni. Mas Beni. Karo kuwi apa? Mas Beni karo lagune kuwi mau apa kuwi? Sing kira-kira lagune sing nganggo musik ya dijoli nganggo lagu gamelan. Oh iki nek khusus iki ora enak. Klasik kok. Niki timbang kula dikeroyok niki. Nyapa? Mas Beni. Piye? Niki kurang 350 Mas Beni niki. Cangkeme. Nek kon ngemis kok cuwepet to. Sing marai Mbak De. Ora ya. Yo karep kuwi yo ngono-ngono ning aja diomongke. Nah, dibatin ngono lho. Wis sama rasane ya. Menika saking Mas Beni Mbak De. Ya. Ngersakaken tembang ingkang kos tunggal Podang Kuning Kapelut Gubuk Asmara kalian Rengu. Menika katur dumateng sedaya warga masyarakat ing dalem menika ingkang wungon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kru Fajar Berlian. Abahmu. Oh iki nggih menika Albatru Alaina. Minta lagu kaya langit ambi bumi. Nyuwun pangapunten menika dereng saged merga menika gamelan tok. Iya. Menika diganti kaya langit karo ji. Menika cakemu. Waduh. Iki budayae kebaking tata krama subasita adat ketimuran. Kuwi sing mbok omongke iki memprovokasi pekat penyakit masyarakat. Omongane wong kalah ngono kuwi wis. Kalah lambemu kuwi kok iso. Kagem Mas Rudi Gareng sakeluarga kalian abahmu dan
santriwan-santriwati Al-Badru Alainah. Matur sembah nuwun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sembah nuwun. Iku wujud dari Fajar Belia. Kalian kula aturaken Mas Prima Motor nggih. Nggih. Sakderekipun anu nyun sewu Mbah De. Jenengan niki rokok njenengan nggih ngeses Mbah De. Apa? Ngeses. Rodon matamu ora roso iki. Kowe iki. Tak arek kok kowe. Mula niku mek takon to Mbah De. Lah iya kenapa cerong ngono? Lah kan mau nyekel. Niki Fajar Belian anu kersa. Nate niki menika nate. Akhir kira-kira sak bos ngono aku gelem. Anu nate ngerokok Fajar Belian. Tahu? Nate. Heeh. Nggih pun anu kula peke niki anu. Sing dereng tau. Kowe iki nek arepe maringi apa? Wis tau borong kowe. Lah aku yo urung. Aja timbang watuk engko. Bocah iki bakate wis cilik lecet kok awet lho iki. Semana yo. Yo ora apa ora muka lho Pak yo ngono. Wong ki tenang. Ya enggak grek apa kuwi? Aku karo Pak Se jaman apa gabungan. Pak Murak melu yo dagel. Nggih. Yo karo topan barang. Nggih. Wis anggere aku entuk sangko Pak Se sono, aku tanda tangan ngono Pakmu marot. Pak. Pak nyoh gagelaken aku yo ngono. Pen ngono. Loh ini lho. Jiwa loyalitasnya Mbah De iki ngono kuwi. Mula sregep weh-weh wong ki nek kelong kuwi bakale tambah. Wong ki nek gelem ngandur bakale ngunduh. Alah mboten mesti. Pangan wereng yo ora ngunduh yo. Ayo gak kecangkeme dagelan. Maksudnya Mbah De ki aja wedi kalong. Lek kelong. Kelong ki mesti sok insyaallah entuk tambah. Wong sunat kae nyatane kelong yo ora tambah ikhlas yo. Lah kok nek ditambahi bi oleh ngathok. Ora. Kowe nggo kanca sapa? Ah, wonten menika wonten kula wedok. Nggih, nggih. Nggih, bakul sego bungkusan lore toko ijo menika. Menika nggih calak wedok. Praborini, Mbah De. Weh, iya iya. Nggih. Ingkang kok anu tak serap-serap rupane nek kaya tawar ya. Nggih menika putrane, Mbah De. Nggih, putrane menika. Oh, anake tawar. Nggih, menika tawar lah, menika legi menika. Ya ora kok legi ya kuwi termasuk Praborini Mbah De. Oh iya iya iya. Kene lho kene aura anu aura karo coro-coro iki. Nah. Aura karo coro, mbah-mbahe coro ben delok nanti. Mbah De. Kene lho kene lho kene lho. Beh, jan. Moga moga moga. Ora apa-apa mriki mriki. Ayo. Nek wingi kepanggih Mbah De. Wis kangen kula. Anu jame sae to Mbah De? Heh. Jame sae. Apik. Jame dalak mampu kok. Ora dapurmu. Kowe iki apa? Anu kula ndek wingi jawe duwe jam e. Wong iki dicentek. Jare anu ora, jamu mereke Miki. Kula ndek wingi diimpeni anu bapak kan pun ninggal. Kula diimpeni. Wis besok. Le, sok ben lek tanggapan ketemu Mbah De mantep, insyaallah jame ape diwehne awakmu enten ana le ngono. Bapak, bapak. Kowe diimpeni bapak ngono. Bapak ngono. Mbah De jam piro oleh ngimpeni? Jam 2 bengi. Mbah De ya diimpeni kok. Piye? Jam loro to, jam telu Mbah De ya dimpeni bapak. Piye lek ngimpeni? Anu Mas mantep, anakku kayak gampang ngedolan barang. Aja mbok keke, engko mbok keke ya rawet mesti didol neh ngono. Jam 3:30 ngimpeni aku neh. Jam 4:00. 3:30. Eh 3:30 terus anu le ora aja didol lho le ngono. Kayak jame saka Mbah De mantep aja didol. Ora, jerepo ngimpi kok. Ngantek dledek tekan ngono. Sugeng dalu Mbah De. Iya, selamat nduk. Piye kabare Pakmu? Alhamdulillah apik mawon Mbah De. Wes syukur. Sik laris ya. Alhamdulillah mboten patek. Lho, ora patek piye? Eh, nek bapake ngono kuwi didorong, panganan kuwi ra enak wae dibumboni supaya enak ben iso payu meneh. Lho, aku ngomong apa anak onone. Dadi lek wonge gak payu ya gak payu wong dek lek gak ndagel sing jatah rokok aku. Iya. Lho kuwi wajibe anak. Wong tuwa ki entek bondo entek donya ora apa-apa wis sipate wong tuwa kuwi nyenengke anak. Lho la iya, lek bener lek ngomong apa aku ngomong tak lek gak tanggapan aku ngomong tanggapan yo gak aku sing dosa engko. Ngomong bujukan. Yo kan? Iya. Lek gak tanggapan nggih tak ngomong. Ah iya bener. Ngene. Eh sing apik ngene. Bapakmu tak openane. Lah terus? Terus? Kowe tak rabi ngono ae. Tak tenan ta. Wis. Eh, aja gelem. Alah Pak, kowe dirabi karo kluthuk kuwi. Aja gelem, arepe dirabi. Tolong sasi, wis ora iso mangan kowe. Alah, ora aku ngeleng-eleng aku ape dirabi dhewe karo Mbah De.
Ora. Ana pancen gelem ya. Ya menang. Lah ya toh. Wah, jenengane kula nut kok iso. Apa? Panjenengane kula nut. Wes kena dalang metik iki ngene iki. Kula nut iku apa ben iso dadi panutan kula niku pripun kok. Lah ya nek pancen manut ya apa sak polaku nuten ngono lho. Maksudnya rene ya. Supaya aku iso kondang. Nggih, iso kondang nganti tekan luar negeri. Pripun, Mas? Kaya aku. Pripun? Untumu tetek ana. Bener. Lah niki lho, Badhe. Ayo, wis piye? Piye? Tak omongi. Piye? Ayah tak omongi. Napa? Bener dawuhe Badhe mantep. Pripun? Untui kon ngentekne. Tak jamin tanggapan laris bojo yo tresno. Loh, malah saya seneng. Malah saya tresno. Sebabe kriyok. Nun sewu Mbak De, pancen niku nggih kula urus niki nggak pancen. Piye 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 jajan. Niki kan pancen wong loro iki dulur lho Mas. Oh, kan yo ya, heran niku yo ana pikiran heran niku ana. Heran perkara pondok. Sampean adik iki cacake. Mas. Wong loro iki kok seje, sampean resik resi iki buluk. Yo kan iya kan. Aja mbok omongne to. Sampean awake seger iki koyok kurang gizi. Ngono ki aja wedi omongne to ni. Lho aku ngomong kok iki mancen aku ngomong nang adikne. Lah iki sing padha ya mek siji lho. Apa nduk? Bangir iku padha mbangire. Nah apa iya? Seneng aku lek kuwi padha. Lah iya kan jeneng kan. Jane ya beda lho. Ya mbangir. Padha. Sampean mbangir irunge. Nggih. Lah iki cangkeme lho. Oh lah nek perkara kuwi ra ngerti aku. Ora ya. Ngerti aku nek perkara ora ngerti ra melu. Sesuk tak ngetone dawe Mbah De. Tak titikane untuku sesuk aku. Kandhane kok melu-melu aku. Engko ora diarani bangir cangkem. Kowe malah awet dadar opo-opo wae awet kok. Mbah De, menika wonten Sasmita. Nggih. Pilih beliau yang terhormat Bapak Bupati Lenggah. Rono wonten wedal ingkang penyan paringaken nggih beliaunya berkenan ya, untuk tindak wonten ing sasana Pawiyan nggih Pak Rianto Pak Rianto ingkang kalau kepengker nimbali panjenengan wonten ing iya iya diaturi monggo Pak Bupati kepareng ora apa Pak monggo Pak yo monggo Pak Serempet Mas Gede Mas Gede wah kendangane gede nah tenan kok wis monggo Pak Bupati. Monggo, Bapak. Tepuk tangan kagem Bapak Bupati Rianto. Ah, luar biasa. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Pak Mantep. Gusti sehat nggih Pak. Alhamdulillah berkat pengizinipun Pak Bupati. Padahal kalau jalur dalang nang Gadungan. Kalau jalur datang Gadungan. Oh nggih, leres Pak. Nggih. Bablasan dalu niki. Wah. Bablasan. Laris Pak kula wonten Blitar dalu. Wah, luar biasa. Nggih. Oskadon. Nggih. Oh nggih. Nggih. Niki sebabe laris lah akhir tahun Pak. Akhir tahun ya. Diobral. Diobral, oke. Okay. Luar biasa. Pinten-pinten bidal. Oke. Okay. Oh, niki saestu tenan kula kalih Mbade niku jiwa loyalitasnya jan luar biasa. Mas Litik ya. Iki dawuh Pak. Ketemu lagi dengan Jih. Mas Klutuk Litik Klutuk ya. Nggih. Tapi sing gumun sing wingking kula niki lho. Pripun? Kok malah luwang sing ya. Sasa esir Pak Rianto. Ah iya. Jan, ketika seger nih Pak. Seger. Iya seger du. Mbak Porpor ini. Mbak Bile badai ngerasakan menikah pamat seket Pak Rianto. Lah. Sampean ki nek guyon karo aku ora apa-apa. Niki anu masyarakat luar biasa. Nggih.
yang nonton waduh iki derek sing nang griya kabeh ndelok TV iki. Wah, nggih. Nggih. Mang Yubagyo hajate Mas Rudi Gareng. Leres, Pak. Nggih. Putrane dua-duanya kitan. Sampun dipun sahkan wonten ing syariat agama nggih. Hanya satu pertanyaan saya untuk Bapak Rianto ingkang rawuh ing dalu menika. Satu pertanyaan untuk saya. Apa, Mas? Nggih becek ngoten iki, Pak. Lah. Ya ampun, pangapunten lho Pak Bupati. Cangkem. Mas. Hei. Hey. Beliau ini adalah satu pucuk pimpinan di kabupaten. Iya, iya. Kok sampean ngomong becek ki lak ora apik to? Guyon, guyon. Di mana ada pejabat itu harus kita selalu hormat. Takon nyapa lho. Becek pinten, Pak? Oh, tak pikir dulu ya. Amoh. Kanca lurune mari stres lho. Mboten apa-apa, Pak. Niku kali-kali nek pun ngeten. Akhire niku ketambahan. Luar biasa. Kula marem saestu, nggih. Panggih kalian Pak Mantep, kalian sedaya niki kanca sekolah sing seragame merah-merah nggih. Matur nuwun, matur nuwun. Mbak Porborini wis suwi ra petuk aku. Nggih. Ah niki yang jadi pertanyaan satu, Pak Bupati. Tanggal malam tahun baru, 31. Saya itu kan udah dijadwal oleh Dinas Pariwisata. Nang Kanigoro. Nah, dalang ini ku sing dereng temu sing mumpung eten Mbah De mantep. Nah, kuwi. Engko kadung aku tak iyani bakno panitia wis entuk. Lah, monggo niku, Pak. Kula ora wani ngusik lho. Timbang geser. Alhamdulillah, tanggal 31 tunggal malam tahun baru kula wonten Taman Mini, Pak. Lah, iya toh. Taman Mini berarti. Taman Mini. Heeh, melu apa piye? Mbah, kuwi melok apa piye kuwi? Lah mengke kabupaten pripun mengke? Lah iya, Ding. Goleke ijo no. Padahal persekote wis dijaluk to, Mang. Mumpun ditelaske, Pak Malan. Anu kula wangsulne kula dari iki mangke. Apa baleke? Pak Bupati, krono kas panjenengan di mata masyarakat Kabupaten Blitar, panjenengan itu dulunya juga pelaku seni, wiwit saking bawah, merangkak dari bawah menuju ke atas, beliaunya tetap mayungi budaya, Mbak Di. Betul, betul. Ini pengpiruan Pak Bupati ini dawuh karo aku. Wayang kulit itu kesukaan saya sejak kecil. Amin, jih. Dhisik niku tasih alit kula ningali wayang nang sandinge gong ngeten niku. Oh, iki. Terus merangkak-merangkak nang sandi kotak. Nggih. Terus suwi-suwi nyedek sinden. Nah. Yo maksudnya iki yo adaptasi lah nek ngene kira cedek sinden kan enggak bisa adaptasi je to Pak Bupati. Iya. Lho, gitu lho. Sehat ya Pak Bupati, sehat ya. Lemu. Alah iki ora, Pak. Ya sehat ya, Pak. Gadah harta. Eres ya. Biasanipun beliaunya caping gunung tadi. Caping gunung. Ayo Mbak Purba ya. Nah, Mbak Purba. Sampai nek malih salangsing to ya. Nggih. Biasa seniman iku titenane loro, Mbak Dik. Anu Pak Bupati. Lek langsing, lek lemu, iki berarti akeh tanggap laris. Laris lambune mati. Lek lemu. Lek lemu. Kuwi tanggapane laris. Laris. Lek sepi, lek ngeten iki ngeles ngeten iki. Ya gak Mas, apa angger mosok angger kuru iku tanggapan. Tanggal 31 dijak pisan. Saestu nggih. Nggih, nggih. Mboten sah anu Pak Lur. Wis ora usah. Anggerane nderek jenengan. Nggih. Saestu lho. Anu panjere, panjere. Wes. Wes. Musuh bola sitoke jan susah. Aja ngono kuwi lho, Tuk. Pripun Mbak? Man. Nggih. Kuwi ora usah dadak njagane. Pundi Pak panjere? Lah, panjere iki aku jalukno sisan. Pak, ngeten lho Mbak Dik. Mbak Dik nuwun sewu. Nek kula nduk Proborini itu pas entuk apa ganti kuwi pas mergo Proborini saka Surabaya, kula King Ponorogo. Lah nek Mas Kluthuk ini asli trah dari daerah Blitar. Kok yo njaluk persekot. Nyuwun persekot, nyuwun ganti niku lak berarti pengabdiannya untuk seluruh masyarakat Blitar lak mboten wonten. Iki operasi ten to. Pripun lho Kakang Kluthuk ta? Ha? Nggih. Jo kluthuk e raine lak kaya puluhan ewon. Dadi lah aku kaya puluhan ewon lah mriko kados us kadon. Iya malah. Go nambani ndasmu. Ngabdi, ngabdi berbakti kepada Pak Bupati. Iya, iya. Ora nggih Pak nggih. Caping gunung. Caping gunung. Sing sae jenengan lek bawa ngaram. Bawa ra sae ora tak sangoni sampean kok. Sik. Sing bawa Mbak Purba. Lho jenengan iku lho. Ora iso aku. Tuk, tuk.
wotok dasu lho. Loh, mas sampeyan iki sapa to? Loh, Pak Bupati. Bupati niku lek teng ngantor teng ngriki nggih padha ae. Oh iya ya. Aku ra iso. Oh iya, Su. Sampai naik kapal. Nggih, Mbak De. Maka, Pak. Saket nggih niki kula serani Mbak Purba. Nah, ngoten lho. Siap. Dijengkleng ya, dijengkleng. Nggih, monggo. Antek jenengan ngisin-ngisini titenono sampean. Sing jengkleng sampean. Lho nggih, sing bawa jenengan. Ora iso aku. Ora iso kok munggah. Hei, jenenge bupati diseneni dagelan ya iki. Pak gapurmu. Bupati niku lek nek kantor. Oh iya ya. Pak Yanto. Nyuwun pangapunten mawi wonten kladuke Mas Jokluthuk, munggah penggalih panjenengan. Eh, ya nih. Iki jenenge bupati diseneni karo dagelan ya iki. Mas, opo? Sampeyan ki apik eleke generasine anakmu ki nek ora ana dari support panjenengane Pak Bupati ki ora iso neruske sekolah. Loh, sing mbayari ya aku lho. Lah tapi opo ki sing mengkaper beliaunya kok sing memprioritaskan beliaunya kok? Maaf, Pak. Kilap Pak saya, Pak. Kilap-kilap Pak Bupak, cukup hormat, salim, yeah, taklim. Nggih. Kok malah mbok getaki. Pangapunten. Ngono njaluk sangu ya. Lah, ngono ki jenenge ora apik. Anu pangapunten lho, Pak niki. Pangapunten. Ngene iki jenenge wong enom ning duwe tata krama. Kilap aku. Pak Bupati, pangapunten saestu lho, Pak. Mawi ngono lagi ngatur. Nek upama probori niki pas wong wedok pangucape ditata. Pangapunten Pak Bupati. Iya iya. Mbok mulih menen klentenipun pangapunten. Panjen Mas kula ngeten, pangapunten. Iya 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 iya. Ki malah kaya riyoyo. Ono. Endo, jenglengan. Iya iya. Bapak ben mirsani. Loh, bawa Bapak. Loh. Wis panggah iki. Mboten jenengan saged kok sak. Bapak kene ndelok polahmu kene nggih bahan. Den pangapunten nggih, Pak nggih. Ayo, Dok. Sida apa gak? Sida. Kernet bis Bagong. Takon munu wak sikat hamil. Kok ganas men to saiki? Aku kandung haus. Apa-apa kok mbok sikat? Bapak mriki monggo, monggo, monggo. Pun ngreken kali Mas Kluthuk. Mengki mawon, Pak. Nyangoni mengki mawon. Tak celintisan ini. Nyawa ko. Kaya angkrok. Sisa pora sampean ki lho. Mas Gede. Nah, kendangmu sing penak. Tak biacok gegermu lho. Lah wong karo para bro padangga wae ora sopan sampean dikon ngenak leh nabui kok. Ki mahku lho iki. Tak cikak dhewe lho. Tak sikat. Tuan rumah ora gelem nyuguhi. Tuan rumah. Sopo sing ra keruh jok kluthuk. Ki lho. Mas Gede, gila. Tung etan. Kluthuk, Mas. Tung kulon. Kluthuk. Tung kidul. Kluthuk, Mas. Apa kondange? Bantar GI, Mas. Loh. Guyu. Saman guyu. Saman guyu. Saman. Jadi bupati di ngono ini piye iki? Wah, wow, celintisan. Katek guyur ra nambahi titen lho sampe. Lah. Sura. Apa-apa wis diwehke kok iso. Gojek, Pak. Gojek. Ayo, ayo, jos wis-wi. Mbok salami dek nyaline Pak Bupati ilang. Yen memaja. Pak, yen pangapunten nggih, Pak. Kula tak jengkleng nika nyontoni Mas kula jok kluthuk nggih. Sendok. Mongkaro janur kuning, janur kuning, janur kuning. Ini loh, tidak perlu tekanan tapi surprise, kejutan.
rupamu ya bluluk. Ayo. Raimu ya gandos. Ayo kon, kon, Rene. Iya, iya. Nyen sewu nggih, Pak. Nah. Pak Bati nyen pangapunten. Anu mengki mawon nyangoni mengki mawon. Sapa ta sing grayah iki kok iso? Matane delok iki Pak. Pak Bupati iki mergo tang astane dilebokke saki ora kok ndudut ya ora. Ngukur isin konangan iki lho. Jadi harus dilebokke jero. Gede. Wah. Sopora, tak terus. Allahu Akbar. So malah nggak ada nih, Mas. Sentimen ya sentimen. Tapi raka yo ngono. Masa aku terus mbok tung dandet-dandet suwi jleng kuwi kapan? Ki wilayahku lho. Jogete penak. Tak biacok lho. Ya mono, aku jogete penak. Aku jogetku penak, Mas. Ki lho. Aku suwi enek sing risih. Rumah sammu pek kok dandet-dandet. Kowe penak dandet. Kene iki kene-kene. Kene mak gadul-gadul. Ki wilayahku lho, Mas. Tak ciak dhewe kowe. Padha lanange. Lho ya. Guyon Mas, guyon. Badhe nesu, badhe nesu. Ora nesu iki panjen pengendang anyar golek pasaran tok meh. Golek pasaran. Arba. Anu guyon Mas gede, guyon. Gede nggih. Nang gubah kok perlu ditipung gak iki. Pati. Pak Bupati kok, gede ya wis tak kira mbok tantang wedi ya gede ngono e panas udan jam dine piye dine kapi tang masuk ra mepet-mepet ora wonten perubahan mboten Pak Bupati. Proberini nalika tahun 2016 sowan wonten kecamatan nalika semanten. Wah luar biasa. Pripun Bapak? Undak-undak. Nggih. Mawi Mas Jok Luduk wonten undak-undakan mboten. Greget ne. Kok tambah kucul iki lah. Lah terus yo. Sing dibayar yo kuculke iki ya. Matur Pak Bupati. Tahun baru sias napa mboten, Pak? Nggih. Tahun baru sias napa mboten, Pak? Iya, tapi rasa persekot ya. Aja melok-melok kruthuk.
Iya ta, weling rasane njak bersekat ya. Iki roh artine Pak Bupati ra nggo sangu. Yo. Cangkeme. Lah wong beliaunya itu sering anjang sana kok nganti orang nggawa cemepakan apa kuwi obor rampen lak ya ora mungkin to. Kok ora kuwi jenengan nyek bupati. Mboten mboten. Saya tahu bahwasanya pejabat iki ngalor ngidul gaweane kalau CTM kalau kalau. Apa-apa. Menika sing digesek menika. ATM. Lah yo ATM. CTM iki sing obat nggih turu wae CTM. Lah yo perlu delok ATM entek pengen turu lali ngombe CTM. Pak Mbak Bile sak napa nika? Sak padha. Sak napa sak anu? Cakepan mawon. Alah wis diserane Mbak Bobo. Aku ae. Ya nek Piai Sepuh iki sini mung pasrah tok ngono kuwi. Nggih, sampean sing agresif kanom. Moh. Lho. Aja. Aja agresif-agresif gak enak. Sing aktif ngono lho, agresif ngono lho. Aktifnya aku aktif dalam hal apa? Jajal aku takon sampean. Bersuara aku lho. Oh iya jelas no aktif nyuara. Aktif nyuara ngono. Lah ngono. Karo bapak gak enak sing gak jelas ngomong gak jelas. Ya ndelok. Mungkin 31 sias nggih Bapak. Iya. Napa jenengan kula DP riyen? Wah clindisan lho. Engko ndak bantah iki padha ae. Padha ae iki. Kowe iki aku ki isin lho. Aku ki le sinau nata panggung ki le sinau nggone abahe Kirun badhe mantep. Rama Haji Anom Surata njur sampean wong loro ngono kuwi lak ora nglenggahke Mbahde mantep to. Mbahde mantep yen sampean ngono kuwi lak ya malu. Isin. Ngono lho. Ampun, ya ampun sepurane Mas. Lah ya apa biasane ya? Ya ora biasane, ya sing indah. Mbahde mantep piye? Ya isin. Isin kok isin kok budal. Lah nyapa ora budal? Wong duwe tanggung jawab. Lah iya, berarti kan ora duwe isin mergo duwe tanggung jawab. Lah nggih. Lah iya. Mana lah? Ya berarti ya? Ya. Mulak kayak entot. Gih berarti gih. Panas sudan aleng aleng. Pak Bupati, siapa? Caping gunung. Bok. Ah, HP lagi. Ana semangka diwadahi tambah Pak Bupati Rianto tambah barokah. Amin. Santen toya klopo cekap semanten lepat kula nyuwun ngapura. Iya. Wah, untung tenan lho. Beliaunya juga bisa meneruskan lho. Arep koyo ngopo iki ya sing penting sanggit kok. Natian wadon sarta komandan pusaman titresnani rarumangsa. Jaman perjuang, di jaman jur kelingan, anak lanang, biyen tak openi, ning saiki ono ngendi. Jarene wis menang keturutan sing di
dendam pian ate janji ning saiki opo lali neng gunung tak cadongi seko jagung yen mendung tak sili caping gunung syukur bisa nyawa gunung desa dadi reja dene ora ilang kene padha lara lapa jur kelingan anak lana yen tak openi ning saiki ana iki jane jenges mana keturutan sing tigada janji bisa iki opo lali neng gunung tak cadungi seko jagung yen mendung tak sili cabe gunung desa tadi aja dene ora ilang kene padha lara lapa matur suwun tepuk tangan kagem Pak Bupati Rianto nggih akhirnya anu nggih Mbak mantep cekap nggih kula nggih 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 kita doakan putranya Mas Rudi Gareng dan Mbak Yani Megawati menjadi anak yang soleh. Amin. Berguna tentunya berguna bagi agama nusa bangsa berbakti kepada kedua orang tuanya. Amin. Luar biasa masyarakat nampaknya cukup luar biasa hadir di sini mangai bagjo acara hajatan kitanan yaitu Bapak Rudi Gareng. Ya dua malam berturut-turut bayangan. Kalau wingi niku dalang kondang Iwan Dono. Nggih. Saniki dalang kondang luar biasa Pak Mantep Darsono. Amin. Tepuk tangan untuk semuanya. Nggih. Makaten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Krono Pak Bupati menika saben tindak. Napa to Pak? Ngaten iki napa to Pak? Ngeten iki kula niku sebagai seniman. Pak, Pak Bupati, Pak Bupati. Kula kemah, Pak. Anu, nun sewu, Pak. Anu Mbak De, nun sewu. Anu, ampun jenengan, Mbak De. Sekedap nggih. Nyok. Pun ngeten mawon, Pak. Ngeten kula mawon, kula sing wedok piye, Pak.
lancang wedok gitu. Lho aku wedok dhewe lho Mas nangkene aku wedok lho nangkene. Pak pimpinan rumah tangga ki wong lanang. Lah timbangane rebatan pun lebetaken malih ki mawon Pak pun. Sowi men Pak Pak. Ya, siap bantuan Pak, Bapak. Eh, semoga-moga oleh sawape beliau saya kita ditakran sok ben dadi mudin. Nggih, amin. Yo kan sembahan Pak Bupati. Sukses selalu, jaya. Mudah-mudahan selalu beramanah. Amin, amin. Terima kasih sekali lagi buat Bopor yang lo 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 lo. Wonten pemberitahuan minta tolong mobil AG dengan nopol 1624 PF Toyota Calya, Calya untuk dipindahkan ke Gaden terdekat. Untuk ada mobil mau keluar. Nopol AG 1624 PF. Monggo minta tolong Toyota Calya, Calya untuk dipindahkan ada mobil mau keluar. Sembahun. Nggih, mbuan. Ah, dipun lajengaken nggih, Badhe. Ya, yo. Nika kala wau nggih. Wes, anu iki kok ngene. Iki singkat lagu, nggo tak kei beksan. Wah, nggih, nggih, nggih. Nggih, monggo. Singkat lagune napa? Yo. Niku wau wonten pamundutan Gubuk Asmara. Gubuk Asmara, Gubuk Asmara. Gubuk Asmara, Mbak De. Paling sengit ta. Napa niki? Gubuk Asmara, tanpa bantat, tanpa pelosok, sing celkit. Jenenge Mbak De kuliling. Sajake Mbak De iki pengalaman kulinane suka. Alah, wis tau aku. Kulane jomong. Ngerti sing celkit, Mbak. Lah iya. Iki lek tembange Gubuk Asmara. Kuwi lek ning kene penak. Napa? Bantu. Kagem laris pun selindu. Iya ini Gubuk Asmara. Loh, wanten podang kuning. Podang kuning. Ya podang kuning sih. Oh, Gubuk Asmara. Pakai neng. Kapilut, kapilut. Gih, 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 Ramo. Gih, Badi. Badi. Gih. Badi, gih, raker. Rengu, rengu, rengu. Iki weh, podang kuning, podang kuning. Nah. Iso ada. Muka. Apa anu weh? Mbak Proberi ini podang kuning sih, yuk. Gih. Eh. Ya, nun ya. Sewu, Mbak De kalau tak mendet catetan nggih, mboten napa-napa. Ora apa-apa, ora apa-apa. Siap, siap, siap. Wong wali maneh nggowo HP ora apa-apa. Mbah Ji saiki nggowo HP ora apa-apa sinden wedi nggowo HP. Mbah De iki bebas. Bebas arepe nggowo catetan, arepe nggowo BPKB ora apa-apa. Sing penting dadi duit. Nah, ngoten Mbah De. Dalang nasional iki mangkamu. Mbah De iki sakala ndak mengekang. Isone apa, carane piye, sing penting kurang rugike siji lan liyane. Sing wis to. Kowe ra ya tau perut aku didageli sapa wae ra iso. Wah, saestu Mbah De. Saestu kula niku nderek. Wis to, sapa wae. Kula niku nderekke panjenengan teng Madiun. Pesta dua dalang, pentas dua dalang, panjenengan kalih Mbah Anom, Rama Anom. Wah, nika kula leh pembelajaran panggung yang luar biasa niko. Iya, ya ngono kae. Nggih, nggih. Kala wengi, heeh. Sing pundi niku? Nang ndi kae? Lho, piye to kok tekok kala ngitu pundi? Dua dalang Mas Purbo. Karo Mbah Sri mantep. Ah, kali panjenengan Mas Purbo hari ulang tahun wonten Karanganyar. Iya. Lho, niko. Niki nggih ajenge ulang tahun Blitar. Iya. Dua dalang. Nah, sapa niki? Pak Jakun. Karo sapa? Nek omongane sing cetha to. Jakun iki iso. Nggih. Pak Jakun. Kale Pak Badrus menika. Setan, Nduk. Iso awane ngomong wis ora. Keluyuran hang golek iseng. Mas Gede. Payoke, Mas. Tak sawang mencok neng
Nggih, ya. Ganti iki nang beksan ya. Ngaten, Mbah Dhe. Beksan Banyumasan jenenge Lengger. Nggih. Mau sore eneng apa iki beksan Ngrimo? Ha iki. Mula Lengger Banyumasan. Nggih. Ingkang beksan sinten, Mbah Dhe? Iki Mbak Sartini saka Cilacap. Eh, rawuh. Ya. Eh, nggih, nggih. Pinggir iki. Ha. Berbagai bentuk budaya dipun rangkul kabeh pokoke pakliran. Kudu apa iso berkembang. Iye. Engkang beksan Mbak Sartini. Heeh. Engkang nembang Mbah Dhe. Hah? Sing nembang iso anu. Umi, Umi. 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 Nggih, nggih, nggih. Dan wes nembang. Kadek ku yo wong Banyumas. Iye, mawon. Nah, sami kalih bojo kula Mbah Dhe. Iye. Bojo kula nggih Banyumili. Banyumas iki kulon. Lah iya bojoku Banyumili omahe pinggir kali. Lah bojomu milih sak. Mah ora Banyumili malah gembrujuk. Eh milih sak nggon kon kok. Eh kene, monggo. Dereke, derek, derek. Yo saiki anu apa ki? Eling-eling Banyumasan. Datos Mas. Yo. Oh,
Matur nuwun. Wah, jangka yang tenang komplit. Alhamdulillah, Jih. Iya, Berbineka tunggal ika. Betul, beberapa macam tapi satu. Sabang sampai Merauke ya. Bersatu padu untuk mengemban amanah melestarikan budaya. Ayo podo bersyukur. Leres, satu, leres. Ojo nganti ele-elean, ojo nganti poyok-poyok. Iki, mula leres dawuh panjenengan. Pancasila dasar etiologi bangsa. Betul. Etiologi bangsa. Empat pilar mau ingkang bener dawuh. Oke, dadi sing sejarane berbeda tunggal ika. Berbeda-beda tetap satu jua. Senajan tok iki budaya saka Jawa Barat, Jawa Timur, Jawa Tengah, tetap nyawiji sing penting siji awake di bawah naungan NKRI harga mati. Pancasila. Ya, we anu Tere Rade. Siap. Aja minggat lho. Mboten. Minggat pateni. Mboten. Mangke. Nggih, mangke dipun sambung siap. Badhe nggih. Nontono Bapak ya. Sedekah dawuh, Mbak. Lakone apa, Duk? Oh, skadon. Oh, nggih.